gendinganipun dandang gula Mbah Surat. Allahu Akbar minangka pepeling atan ning masjid swara ngumandang iku minangka bukane ngibadah kang satuhu umat Islam salate wajib luweh becik jamaah sunah ejo kantun Ramadan nindakno poso kinantenan sabar sareh sarta eling Allah taring hidayah. Leren dhisik Kang Gareng. Ya, Truk. Leren dhisik kok leren. Yaene wis goro-goro. Ha iya. Jenenge kabudayan wayang kulit iki fleksibel, budaya sing lentur. Ngono ya, Truk. Ora kok kudu jam 11 limbukan. Apa meneh iki wis alame ya lagi pandemi. Ngono? Dadi ora entuk rampung isuk-isuk. Waktune dibatesi. Mula lagon-lagonan, sinden sesendonan iki mung sak season ya kuwi season goro-goro. Ngono ya, Truk. Wah, luar biasa ya Mas, luar biasa. Alhamdulillah kapisan ngucapke syukur kunjuk ngersaning Gusti Allah Subhanahu wa taala. Tuhan yang Maha Esa, yang widiwasa. Sebabe awake dhewe isih pinaringan kesehatan lahir terusing batin. Kesehatan kuwi bondo sing paling larang. Bondo sing paling larang. Awake dhewe ngucap syukur sebabe di tengah-tengah virus wabah sing nimbrung ana bangsane dhewe, di tengah-tengah pandemi sing nglimputi negarane dhewe, nyatane awake dhewe isih pinaringan sehat kebagas warasan. Amin, Truk. Pancen sing dijaluk ya kuwi Kang Gareng. Sholawat sarta salam kurmat kunjuk marang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumuruning para sahabat sak garwa putra wayah, khususe Bagindo Hasan lan Husain. Acarane apa, Mas? Piye? Acarane iki jadi ya mung kangen-kangenan wae. Kangen-kangenan. Ben ora kelangan ngeng, tombo kangen. Apa meneh iki ya digelar dengan protokoler kesehatan. Uga ditayangake lumantar live streaming. Dadi wong sak donya iso ndelok gambare raine awake dhewe. Betul. Ya kuwi live streaming lumantar YouTube Astabrata Media. Oh ngono. Astabrata Media ya kuwi lan Niken Salindri Family ya, Duk ya. Wah, luar biasa. Gawe apa ki mantau kegiatane awake dhewe sak kanca Astabrata Media. Kuwi gampang. Gampang carane piye? Carane ya wis buka YouTube ya toh, channel Astabrata Media kuwi dibuka terus ana tulisan subscribe. Dipencet kuwi gratis, subscribe kuwi gratis ora bayar. Terus dipencet tombol lonceng kok kegiatan-kegiatan awake dhewe sak kanca Astabrata Media kapanpun dan dimanapun bisa
dimonitor ning omahe dhewe-dhewe. Oh ngono to. Heeh, dadi ora kudu mara rene. Mamane wayangane ning kene cukup ngeloni HP-ne dhewe-dhewe. Wah, luar biasa, luar biasa. Kemajuan zaman, Reng. Heeh. Lah. Dasare apa meneh iki ana ing gelar kabudayan, gelar kesenian, tontonan rakyat, ana ing Pemda pemerintah daerah Kabupaten Nganjuk iki jane wis entuk tanda tangan, jane wis diizini, wis diizini, tapi tentunya penyikapane kudu nganggo tetap protokoler kesehatan, protokol kesehatan. Heeh. Terus uga ki awake dhewe sing ongel, sing angel piye? Sing angel ki nak ya mengembalikan mindset masyarakate awake dhewe, mengembalikan apa ya pola pikire masyarakate awake dhewe. Wong mergo rakyat-rakyat cilik sing ana desa ana pelosok-pelosok kono ora isih ora gagapi dikira wayangan, pengajian dan lain sebagainya ki isih urung oleh. Kuwi boleh saja. Tentunya dengan tidak melanggar protokol kesehatan. Heeh. Nek muni protokol kesehatan sing hati-hati aku tahu kleru wae. Lah iya. Ora protokol lah aja. Iya, Dadi awake dhewe iki ya membuktikan kepada pemerintah, awake dhewe iki seniman sing ora anti pemerintah, awake dhewe iki nurut karo pemerintah. Apapun yang ditulis, keputusan, kebijakan apapun itu pasti awake dhewe dadi seniman apa nek dadi nom-noman taruna, seniman taruna, seniman muda iki mesti kudu taat. Heeh. Wong ya ora melanggar. Penonton ning kene ya dibatasi nganggo masker. Terus cuci tangan nganggo hand sanitizer. Lah iya, Ki babar blas ora melanggar protokol kesehatan. Tur ya saya apike langkung becike iki ya supaya ana kepiye ya solusi tumrape seniman-seniman kang ya ngene iki gelar kabudayan, wayang, lajaran, antayub, campursari dan lain sebagainya. Ora mungkin Kang Gareng mosok kaya arep ngene iki terus virtualan terus. Iki tidak mungkin. Mula kudu awake dhewe memita sing banget lah piye carane, solusi piye entah ya penontonnya dibatasi entah apa piye kuwi awake dhewe pasrahne karo wong-wong dhuwuran sing luwih pono babagan kebijakan anggone luwih bisa mranata becike pemerintahan terus. Luar biasa. Iki uga awake dhewe nglipur para sing mantau awake dhewe, sing monitor lewat live streaming. Baik sing lewat channel Asta Brata Media, baik sing lewat channel Dik Niken Salindri Family. Awake dhewe iki wong sak donya iso mantau awake dhewe, iso. Baik sing di dalam negeri maupun sing merantau ning luar negeri, Arab Saudi, Malaysia, Singapura dan lain sebagainya. Sing ora iso disebutke siji mbaka siji ya, Tru. Wah, iki luar biasa. Nggo ngisi kekosongan jane ora apa-apa ngene iki. Ora apa-apa ning ya ora kaya ngene iki terus. Wong ya nek upama ngene iki nak nggo mancing piye? Upama ana sing ngersake kaya ngene iki pagelaran minimalis utawa virtual secara ning kene iso didelok lumantar YouTube ngene iki jane ya matuk wae. Wong ngene iki upama para-para sing sutresna budaya sing mapan merantau nang luar negeri, sing kerja ndek kono upama karenaning penggali iso ngadake acara kaya ngene iki cukup ning kene ora usah dadak piye-piye secara virtual. Iki ya minimalis. Tentune biayane, biayane dijamin wis ora usah ditakokke, ora ngentekke gaji sewulan. Ngono terus. Wis bene. Piye-piye pokoke digasak ya, Truk, digasak. Ya. Wis. Lah ya sing penting padha mlakune lah.
Kita gelar acara suronan Agustusan. Wah, luar biasa. Tidak lupa saudara-saudara dari organisasi Wayang Mania Community Mas. WMC luar biasa semangatnya. Tepuk tangan untuk Wayang Mania Community kanca-kanca. Sing patut diacungi jempol. Iki wis ambal warsa, Mas Karno dan lain sebagainya sing ora iso ndak sebutke siji mbaka siji, luar biasa jempol dua untuk Wayang Mania Community. Semoga kedepannya tambah solid, tambah kompak dalam nguri-nguri lan ngurip-ngurip kabudayan Jawa, khususnya wayang kulit. Wah, ya luar biasa. Uga Agustusan, Truk. Agustusan piye to awake dhewe anggone ngempakne dadi wong Indonesia, ya to? Awake dhewe iki dengan adanya virus corona iki wis susah, uripe ora usah digawe susah. Ora usah digawe geger. Ora perlu gegeran, ora perlu gontok-gontokan, ora perlu dojotos-jotosan. Ayo, semua elemen masyarakat kita kembali merangkul tangan, berjabat tangan, kita bersatu padu untuk membangun negara kesatuan Republik Indonesia ini. Kita harus kembali kepada Pancasila ya, Truk. Pancasila intinya adalah ketuhanan yang Maha Esa. Kalau kita intisarikan itu menjadi tiga: ketuhanan, kemanusiaan, karo kebangsaan. Kalau diringkas lagi menjadi satu: ketuhanan yang Maha Esa. Jane yen ngerti karepe iki mung siji, ya kuwi gotong royong. Ning yen ngerti karepe, tapi awake dhewe disibukkan dengan bangga membanggakan kemajuan IT sampai kita lupa atas sejarah-sejarah yang dulu diperjuangkan oleh pahlawan bangsa yang telah memerdekakan bangsa negara Indonesia. Ya moga-moga ambal warsa WMC dengan semangat kemerdekaan dan acara suronan Agustusan iki kabeh dilumpuni dadi siji, intine tombo kangen. Supaya bisa dhewe ayo ngeraketke paseduluran, nyambung tali silaturahmi, supaya awake dhewe masyarakat Indonesia ndonga bebarengan memuji marang ngarsaning Gusti. Muga-muga pandemi kang ngelimputi negeri iki muga-muga enggal dirampungake karo Gusti satemah bisa keadaan kembali semula kaya sing wis-wis ngono ya, Truk. Amin amin ya rabbal alamin. Kuwi mau bawa urung dilagokke. Ora apa-apa, ora usah dilagokke iki ning mumpung ki Agustusan. Agustusan iki yen ora muni lancaran 45 iki kurang afdol. Jadi nggugah semangat, iki nafase isin nafas kemerdekaan. Ya, monggo dipun siapaken. Kadang Pradonga Astabrata. Astabrata Media, wirak YouTube. Astabrata. Monggo lancaran 45 buka saking tenor. Monggo Mas Fafa ya. Lancaran 45 dados. Rambate ratahayu, rambate ratahayu, merdeka, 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 bumi kelahiranku, merdeka, sekali lagi, ya.
negara kita wis merdeka atas dasar Pancasila mati kawan di tangga 17 Agustus Indonesia tahun 1945 Rambate ratahayu Rambate ratahayu Merdeka bareng maju nunggang PKKU Merdeka, merdeka, merdeka Bumi kelahiranmu Merdeka, merdeka, merdeka Masyarakat merdeka Alhamdulillah wis katur terus wis katur ya kuwi lancaran 45 iki maca ya kuwi sing mlebu ana WA-ne dhewe heeh oke ade kok sadurunge ya salam-salam dhisik iki awake dhewe untuk salam paseduluran kaca mripatku ndi mau saiki nek ora nggo Surya Kantha lha kuwi ora uti cetha malah tau ning jeding kacamatane orang tak cepot delok ngisor iki to kaget dhewe to katoke iki lho maksude iki ki salam-salam dhisik kanca-kanca Astabrata entuk salam saka sapa bae saka Sutresna Budaya iki saka Ibu Sintia Jasi sing mapan ana Hongkong sapa meneh iki salam paseduluran meneh kunjuk Ibu Francisca Anita saka Banyuwangi iki sing setia monitor ana ing channel dhewe ngono ya Tru sapa meneh iki uga saka Mbak Sukeni dari Bintaro Tangerang Selatan Mbak Pipi Pupu wah jeneng apik mencah saiki ana ing Formosa Taiwan ngono ya Tru luar biasa iki uga saka Mbak Sri Wulandari sing mapan ana ing Yogyakarta Mbak Ayuningsih sing mapan ana ing Madiun nyuwun sepunten kula mboten saged nyebataken setunggal mbaka setunggal luar biasa iki uga Mas Eko Prasetyo nderek monitor Pak Dalang wah nggih wah luar biasa wis iki mengko diwaca ditutuke mengko iki Ogo saka pepunden dalang Pepadi rawuh Pak Jianto Pak Bambang Her dan Pak Ali Yusuf Pak Ali Eli Yuswia rawuh matur nuwun sampun dipangestoni matur nuwun sampun dipun berkahi luar biasa wis mengko diwaca mengko meneh ya ya sing dianti-anti wis jam 11 wis pas jam 11 goro-goro nanti jam 12 ku nggo 5 menit nutuke lakon sepele men ya ora penting lakone yo kecekel ayo dikliken Sailindri tang tang dik ya Wonten ing panggung, awi pangipur sing kaya
akbar sak Indonesia sing paling ambyar. Wayangan dalang akbar sak Indonesia sing paling sabar. Wah, apa meneh ya? Wayangan dalang akbar sak Indonesia paling gempar. Wayangan dalang akbar terus bar. Wilujeng dalu, selamat malam, good night, Dik Niken Salindri. Wilujeng dalu, selamat malam, good night, Mas Akbar. Luar biasa, lama tak jumpa, Dik. Alhamdulillah, Mas. Akhirnya Piye. bisa kepanggih malih. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kangen pora Mas karo aku? Lho yo no. Kok kangen banget ya? Hah? Kangen banget ya? Lho yo no. Kabeh kangen. Wayangan ngene iki yo kangen. Sampeyan kangen to melu wayangan ngene iki? Yo kangen to, Mas. Wis pirang wulan Dik Niken? 9 bulan. Ku tidak ikut wayangan. Ngono lho, Mas. Wes to, wes aku ki mong. Kok iso 9 wulan suwe men 5 wulanan lah. Loh. Iki coronanya sejak kapan tuh, Mas? Februari. Sejak Maret, pertengahan Maret lah, pertengahan ya, Maret. Ya sekitar 8 bulanan, 6 bulanan lah. Ya, awake dhewe ora ngene iki ya toh. Akhirnya bisa tempuk kumpul bareng kalih kanca-kanca seni. Jan seneng aku. Seneng ya, Dik. Uga salam-salam dhisik, Dik, kanggo sing nonton teng mriki, baik pamirsa sing mriki, baik sing lumantar YouTube kekarone. Salam sih. Nggih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu bapak-bapak ibu-ibu sing mirsani datang YouTube live Niken Salindri Family kalian YouTube Asta Brata Media. Nggih sugeng dalu sedaya matur suwun sampun mirsani kula kalian Mas Akbar sak rombongan. Nggih, ampun supe sing dereng subscribe di subscribe. Di subscribe, like, komen, dan share ke teman-teman. Subscribe, like, komen, dan share. Share apa yang ngerti? Dikirim-kirim ke. Bagikan. Dibagikan. Luar biasa. Luar biasa. Ki uga anu apa ki Dik Niken iki nak jane adek ki mancing ya toh. Saka Sutresna Budaya mbok menawa nek sing ngersakne ngene iki neh lumayan lho ngene iki. Ini ki wayang minimalis ya toh. Dengan waktu yang minimalis, tentunya dengan biaya sing wis ora ngentekke perbiaya akeh lah gitu. Harga seduluran. Kayak ngene iki lho wayangan virtual ngene iki lho pokoke nek sing ngersakne. Oh nggih. Oh dadi saweran online ngoten to? Boten, sing mesti memosok ke depane enek sing ngersakne wayangan ngene iki tanggap tapi wayangan virtual. Oh nggih. Iki ora ngentekne gaji sebulan kok. Heeh, luar biasa. Iki pripun Mas Akbar? Lho. Wis paring apa ki? Salam panluhur. Saiki aku arep sharing-sharing dhisik. Luwih dhisik sadurunge nembang-nembang gojek-gojek dan lain sebagainya. Di pandemi corona iki to. Nggih. Iki menurut perasaan sampean iki piye? Pandangan sampean iki piye? Selama sing sampean alami. Sejak enek corona ki suwedih, Mas. Nggak enek tanggapan belas. Tapi aku tuh selalu menjaga kebersihan. Kebersihan sebagian dari iman. Makanya omahku kabeh resik, Mas. Resik. Ibuku barang menjaga kebersihan. Jadi TV-ku resik, kulkasku resik, AC resik, kipas angin resik, motor resik, mobil resik, kabeh resik, Mas. Wi jenenge kadol ya, Crot. Wi jenenge kadol. Lah piye? Ora tatanan iki corona 5 bulan iki to. 5-6 bulanan. Ki sampean sekolahe berarti ora tatap muka. Napa? Ora sekolahe ora secara langsung sampean sekolah. Boten nggih, nugas-nugas dari rumah. Dari rumah. Uga awake dhewe ngene, Dik. Awake dhewe iki nek dadi seniman kudu iso menehi contoh ya to. Nggih. Piye awake dhewe untuk selalu tetap menjaga kebersihan agar ora terjangkit virus corona iki. Tentunya ning ndi protokol kesehatan. Nggih. Ning ndi pakai masker, cuci tangan, jaga kebersihan, jarak. Oh, jaga jarak. Oh, jaga jarak ki maksudnya. Nah, sing terakhir. Ini. Tak jaga jarak kuwi berarti tuku godhong jarak terus dijogo.
Ya ora ngono Mas iki jarak jaga jarak ora usah nempel-nempel ngono. Ora usah desel-deselan. Ora usah jaga jarak. Ya ora usah dodo, ora kok terus bareng ngono nek salat ning kene stoke ning lapangan gandum ora mungkin. Ya mesti aja nempel-nempel ya ta. Adewe kudu tetap mempromosikan protokol kesehatan dimanapun kita berada. Benar toh? Nggih. Luar biasa. Heeh. Saiki ngene. Selama 5 bulan iki, ya toh aku ngejak ngomongan karo sampeyan. Ya. Monggo. Selama 5 bulan iki aku nak merongos ning omah. Nggih, wong merongos lha niki mboten merongos kok Mesti. Oh, sampe dibehel lho. Ora, mesti merongos ki nganggur. Oh, nganggur. Nah, tidak ada kegiatan, ya toh. Kuliah ya pas prei. Nggih. Nah, aku nak kayak sempet karo sampean gawe-gawe lagu, ya toh. Ora gawe lagu ning cover-cover lagu ning gitu. Nah, kowe iki kamangka aku iki ora basiku nyanyi. Ya toh. Ora basiku aku nyanyi ngono ki ora, jane ora ya ora basiku, ya toh. Lah, sampean iki sing nek nyanyi sampean nak wis biasa. Nembang ya wis biasa. Biasa. Nah, saiki diwalik lakone. Saiki diwalik ceritane. Diwalik pripun? Diwalik ceritane ya toh. Sampean saiki kudu iso ndalang. Alah, mek trimo ndalang apa? Lho. Ndalang iki alah renek apa-apane. Lho. Kok iso ndalang ki wong lho ngobahke wayang ibarate pucuk rambut nganti jempol sikil ki obah kabeh. Lho toh. Sik. Niki lek kula dikengken dalang. Ah iya no. Kula dikengken dalang sakniki. Niku wonten petunge dhewe. Lho. Petunge piye? Wonten regane dhewe-dhewe. Regane niku 3. 3. Sing setunggal atas. Sing kedua tengah. Sing ketiga bawah. Maksudnya piye kuwi? Lek umpama sing atas niku mengke lengkap. Dari tancep krayon kayon apa yo warnai sampai bar. Tapi lek menengah niku goro-goro kalih perang mawon. Lek bawah niku cuma tancep kayon. Pun tancep kayon mung necepne kayon yang mosok enek regane to ya. Lho, nggih wonten wong kula niku dalang profesional lek. Wih, beda. Dalang gaib kula niku. Ya, dalang gaib. Iki upamane kon dalang ya iso. Ya saged lho. Mamane mau tak dalang ning kene. Iki berarti pakete mlebu paket apa? Paket atas atau paket tengah ki mau tak dalang ning kene saiki. Kuwi mung termasuk paket apa? Menengah. Paket menengah. Menengah. Menengah to nek goro-goro kalih perang mawon. Heeh lho, goro-goro. Iso apa? Iso apa ora? Ya saged to. Tenan iso? Saged. Momo gak usah ning kene sik, momo sulukan dhisik ning kono ya, Jan. Sulukan iso ora? Ya dites sik. Sadurunge ngobahke wayang aja kesusu ngobahne wayang. Dadi belajar kok suluk sing dasar-dasar dhisik. Oh. Nggih. Apa? 6 nyongo. Sing niku lho. Kayune Purwosejati niku sanes godhonge Purwosejati lho nggih. Iya. Kayune sanes. Sampeyan iso? Apa? Sampeyan iso kuwi. Mboten saged. Nggih mestine saged. Mas dalang ki kok lucu men. Piye jal ayo. Kayune Purwosejati pangira jagat godhong kinarya mambe
Luar biasa. Iso, Mbak. Saged, sae. Sae apik no ya pas. Iku wae kleru napa mboten? Ora. Mboten alhamdulillahirabbil alamin. Sadurunge aku pengen terus sampean dalang ning kene. Aku tak maca dhisik ya. Komen-komen. Monggo. Ya apik komene. Oh nggih, komene lucu luar biasa. Kita wacake sitok ya. Iki ana sing waduh keren banget. Nggih ta? Nggih. Terus iki selamat. Iki ana selamat dan sukses Mas Akbar dan Asta Brata Media ditelateni ben panen tembe mburine saka Kadir Kramat. Oh ya. Ya. Wis. Sampun. Duh, dalang ning kene lho. Mas Solo. Oh nggih. Iya. Berarti jenengan sing nyanyi. Loh, ora nyanyi. Aku ndang. Ndang. Wah, saged. Oh, nggih saged lho jenengan pinter kok. Serpeke. 6. Pamit. Pamit. Cepet nang sik. Apa kula benake, Mas? Dikukuti kabeh lho. Lho kan balen kok ngawal. Mas teh yo mariki. Oh iya. Delok sik no. Isine kang gara-gara bumi langit gonjang ganjing. Peng pitu sahari umum kanceloni di selaing para jalmi pati ambentusi serno Poncawara nek nancep dhewe sing jejeg. Jejeg. Nempel kelir no, nempel geber no nek nancepne. Kok kurang nempel. Lho yo no. Iki dadi ora kuat. Ngono. Dalam gaib ki mbok sak sire ngono lho. Wayangan 3 jam malah nyeklekne HP 3 malah. Dalam gaib ki sak sire. Oh iya. Omong-omongan sih no. Wah iya. Hei Bagong. Kok ngono to Mas suarane? Gampang. Jadi kon menang. Ayo. Bagong. Peneran petuk ning kene, pirang-pirang sasi, pirang-pirang dina tak goleki.
kebenaran masalahmu diselesaikan dino iki. Iki tangane. Masalah apa aku karo awakmu? Ora apa-apa, iki bagong klatenan. Bagong klatenan